Oke, video request dinggo Pak Comil. Kene requestan POV hiruk pikuk dan dunia sibuk dalam dunia mantenan utawa awakmu lagi teko ning acara manten ning kono kaya piye jagongane. Oke, tak sepilke. Para rawuh, adi sepuh bini sepuh ingkang sami ngenteni lawuh. Kae mas-mas Sinoman do siap kae besane wis teko 100 bis. Sri sendoke kurang siji. Apa lek sendoke kurang siji iki lho. Bude, ibu ning ngendi? Bu, pengen es krim. Kuwi ra didol es krim, Nduk. Bu, kebelet, Bu. Digembol dhisik. Le, nek wong laden aja ning tengah dalan, Le. Agek minggir bocah-bocah gerujuk banyu soto iku. Mas Sinoman kae Mbah Yai urung dikei snack kae. Karo nggone empere sugeng kae snacke kurang loro, podenge kabeh. Karo kuwi kae sopire mau sing teko B100 kuwi mau jepaki kopine. Aja ngasih kelendrang. Ndang, maju kabeh. Le tengno berkate nggone Lek Parmi, yen nek wonge ya cantolno ning pager ae. Nang kae parkiran ditiliki sik kae. Wis oleh bagian rong nek ndang gek diuncali sego. Enten titipan mboten. Yen enten dicatet yu. Kae ngarep kae ra gelem anu wedhus njaluke ayam. Kae kon bleh dhewe. Monggo ngaturaken darumiyen sedaya monggo. Alah mboten resah repot-repot yu, ini ki gawane akeh banget ngene iki dadi ora penak ya aku. Yu, mantene ora manglingi blas. Sing lanang tek elek kaya ngono kuwi sing wedok tek ya gelem ya. Lah jare sing wedok meteng dhisik. Teh ora legi blas, iwake mung telung iris, aku mau nyokot siji jebul laos. Lah iki disuguh sope ora dikeki sendok ya kaya kon muluk sope iki. Disuguh rawon no isine capar tok nyeliliti daginge. Tulesen iki gawane besan mau beras 5 ton, minyak 10 ton, gulane iki 100 ton. Aja lali dicatet iki. Tek gelem ya kuwi manten lanange kerja apa ya? Yu iki jenang karo wajike tek atos kabeh kaya ungkal iki piye. Mantene wedok wayu jan malang nglingi kaya widodari. Sing tek gelem ya kaya lanange kaya ngono kuwi kok. Jan sotone anyep kena banyu udan. Jan-jane omahe sing lanang besane kuwi ndi to jane? Wah, biangane ora kodal kae nyumbang sepisane kene dalane wis ora karuan kae. Kudu cepak SIM 17 lembar iki kan. Jatah ra kodal tenan. Yu nyumbang piro? 50.000 apa ya patut ya ini. Mas-mase tukang foto kae ganteng yo. Awakmu kapan rabi? Mung rono rino mung koyo gondolan nae kek rabi. Kapan rabi? Calone rong enek. Mas kuwi tambahi ramesane sing 5, piringane sing 4 porsine garingan. Apa aku bar ngetokne aku meneh. Yu omong ngono kuwi mang segone kurang tanek. Nek adang ben rodok suwi dhisik ben segone tanek ora ngletis kaya ngene iki. Iki sego apa wajik? Aran sek dhewe bar ngangkati wedang sak tepak mangguling kabeh ketumplekan yang bocah buajigur kok. Cah mau jare arake wis ditukokne manten lanang. Lah ndi iki engko? Mosok batur manten kae yo mung polosan ora ana apa-apane. Lokne kopi kae nggo yoga karo dalang mantene kae marung digekne kopi. Penyanyine njaluk jus jeruk. Wah, jangane kae penyanyine jan pulen tenan iki. Iki engko nek aku ora maju nyanyi ya mong rugi bandar iki ngene. Gaske cah ya engko aja lali nyawer. Salam Rahayu Kang Pinanggi.